Ki apa ta mbok tumpak iki bangsane apa? Kasur spring bed. Kasur spring bed ki apa wi? Kasur spring bed atau spring bed iki turu wi lho kaya ini lho. Oh. Merke Valia iki jerone full pair, Mas. Asli po ora? Asli full pair iki garansi, Mas. Kuwi garansi ini ya. Pinggire nek full pair kuwi empuk, nek pinggire atos berarti jerone kayu iki full pair kaya ngene iki, pinggire ya empuk. Kene lho Mas, kartu garansi iki lho. Kan garansi asli. Kartu garansi iki lho 15 tahun. Jan mending Iki lho. istimewa tenan iki Lah barang. iki tak paketnya, Mas. Paketnya mbek apa, Barang Bi? loro paket kamar anak yo. Heeh. Tak kei rego 3.700.000 oleh loro. Lha sing kedua ndi? Sing kedua iki meja belajar. Dia sinau anake ben pinter. Heeh. Lah kene iki jeneng lemarine, enek 3 rak, kena gadah buku, seragam sekolah apa tas kena. Ya. Lah terus kene iki wis enek rarake kena gadah pulpen, petelot atau step. Lah wis nduk nek kuncine apa wi? Ya iki locker to Mas, gadah sangune ngene arep sekolah kayak kene. Iya, Ben iki aman. dia celengan ya ki ya. Yo isar yo jeneng lacine neh iki. Karo jeneng lemarine isor. Nah, Wih, jan komplit nang iki. 3.700.000 kuwi oleh loro. Hmm. Siji iki, siji kasur. Lah nek kasur iku bebas milih Mas, iki lho Mas, pilihane Oh, akeh, akeh Mas. pilihane motif ya. Iklan yo enak iki, nek iki kan mau Valia, iki iklan sing bed set. Yo. Tapi nek iki kan tambah rego Mas, iki tambah rego masalah rego langsung DM langsung japri. Lah iki enek, nek iki regane padha Mas, 3.700.000 milih sing merek King Royal iki yo oleh. Iki yo garansi 15 tahun. Bahannya ki apa ya padha wae? Ya padhae full pair Mas, Oh, iki iya. garansi 15 tahun. Jan empuk nan wae. Milih iki oleh sing King Royale. Nek mau kan merek Valia iki King Royale oleh. Iya, iya. Bebas pilih. Heeh. Gratis ongkos kirim Jawa Timur, Jawa Tengah pokoknya. Bayare COD 3.700.000 wingi. Iki pe cara pesen iki. Cara pesennya langsung japri nomor pemesanan ning Arthur Mebel lho. Heeh. Engko langsung terbongkar aku, kirim alamat komplit harus share location wis tak kirim teko omahmu. Oke. Ini wis free bantal karo guling kok aku.